A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Liqtiha'i marzatillah litasil maqasidina wa litalabis salamah wal barakah wal ma'unah bisyafa'ati rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tsumma ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ausanila hadrati nabiyil mustafa sayyidina wa habibina syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi alihi wa sahbihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in syai'ulillahi lana wa lahumul Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ausan ila hadrati musannifu hadzal kitab Fathul Qarib Syekh Abu Syuja wa nafa'ana bi ulumihi wa nafa'ana bihi bi ulumihi fid dharaini amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil Khusanila hadrati Syekhina Simbah Kiai Munawir Abdul, Simbah Kiai Ali Maksum, Simbah Kiai Abdul Hamid Pasuruan, Simbah Kiai Hasan Bisri, wa Simbah Kiai Barokah, Simbah Kiai Mahfud Ali Tajul Arifin, wa Simbah Kiai Ahmad Saibul Wafat Tajul Arifin, wa Simbah Kiai Asrori alis wa jami masyayikhi wa syayikh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal mustaraki. Ya wadah. Bener? Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Fakharaja mongko metu, ya kan? Fakharaja mongko metu apa mani yuhu manine man. Ini kan kadang kondisi kesel banget ya iso metokke mani. Ya kudu paham sing jeneng mani iki metune kepriye, penyebabe apa wae. Kalau nonton dracin iso wae ngaceng terus teles. Nah kadang ana wadi ana mani. Saurunge mani ki metu wadi dhisik putih ning kaya soalnya kaya pelumas. Wa minal mustaraki lan iku setengah saking perkara kang den sekutokake. Ya, tadi simpang siur, perselisihan. Al mautu tawi mati illa fi syahidin angin ora wajib adus ing dalem wong kang mati syahid. Tadi wong mati syahid kuwi ra kudu didusi. Tapi ana sing didusi mergo adat. Kadang ora paham mati syahid. Saiki syahide sing model kepriye? Mati syahid ke sawise melahirkan. Mati ketika melahirkan atau perang. Bencana alam ke kepriye? Apa dadak didusi apa kepriye? Ya ora kena dibahas. Bencana alam dikeruk kubur langsung ya ora masalah. Yang penyebabnya apa bencana alam.
Merga bencana alam kuwi wong sing ngerti hukum ora gelem aweh ngerti, sebab pelanggar hukum ke anake ngono lho. Wong tuane ki ahli ibadah ning anake pelanggar hukum. Lah ora tau ngelingke anake ya dadi bencana alam. Merga sing ngerti pelaku ibadah sungkan memberitahu pada pelaku maksiat. Sebab keluarga, nek wis keluarga ya angel. Anake tukang mabok ra gelem ngelingke. Sing jelas tirakate wong tua ki mandi banget, diomongi, dinasehati, tidak bisa merubah sifat si anak ya ditirakati. Ditirakati sing tenan, dipuasani wetone, didongake taun-taunan, hakul yakin dijabah. Ora mungkin dongane wong tua kira diijabah. Wis hakul yakin mesti dijabah. Mula supatane sumpah serapai wong tua ki mandi banget. Wasalah satu tawi perkara telu kang keri saking perkara nenem kang majibake adus. Iku tahtasyu dan tertentuake. Iku tahtasyu dadi tertentu biha sebab salasa sebab perkara telu sapa annisa'u wong wedok utawa wong wadon. Ya sing telu nang wong wadon kabeh. Wahya utawi sing jeneng salasah perkara telu kang majibaken adus iku al-haidu metune getih haid. Iku al-haidu metune getih haid. Ayid damu to ayid damu tegese getih al-khariju kang metu min imraatin saking wong wedok minal imraati saking wong wedok tulisane min imraatin saking wong wedok sifate imraah balaghot kang wis temeka sapa imraah balaghot kang wis tumeka sapa imraah tisnga sinina ing umur 9 taun ing umur 9 pira-pira taun. Tisnga sinina ing umur 9 taun utawa ing umur 9 pira-pira taune. Dadi ketika wanita perempuan berumur 9 tahun dimungkinkan pertama mengalami haid. Haid kuwi keluarnya darah kotor. Yo pegel-pegel wong belajar meteng, belajar melahirkan. Haid kuwi salah satu sakit yang dirasakan ketika nanti melahirkan. Kuwi metune getih kuwi pegel-pegel. Haid. Yo sing sensitif, sing apa, sing umrengan mergo haid. Nah saiki wis akeh obat pereda nyeri apa. Ning umur 9 tahun ki wis ngerti hawa nafsu, mula dididik sing tenanan nek duwe anak wedok. Wan nifasu lan wajib adus sapa imro'ah sebab nifas. Nifas ki melahirkan. Setelah melahirkan ya wajib adus. Haid sawise rampung haid ya wajib adus. Adus haid ki ya sing pinter ngesuk nek duwe bojo utawa anak haid aduse sing diajari sing tenanan. Kudu bener-bener bersih. Wa huwa utawi sing jeneng nifas utawa manak iku adamu getih. Sifate getih al-khariju kang metu apa getih ngakbarul wiladati ing dalem ngiring-ngiringi manak. Getih sing metu barengi bayi. Mula wong Jawa zaman dhisik mengatakan sedulur papat 5 pancer kakang kawah hadi hari-hari. Sing metu sadurunge bayi lahir, getih sing metu sadurunge bayi lahir dijenengi getih ketuban. Nah, bar kuwi
kuwi jenis sedulur tuwa, wujude kuwi korin. Sing jeneng korin kuwi korinun, makhluk yang membersamai ketika dalam kandungan. Kuwi sedulur tuwa manggone ana ing ketuban. Sedulur tuwa rupane ya tetep jin. Terus kakang kawah adi ari-ari. Terus bayine metu, adi ari-arine metu, kakang kawah di ari-ari. Sedulur papat 5 pancer, pancere awake dhewe bayi kuwi. Nah, ketuban jin korin sing wujude ketuban kuwi biasane manggon rupane elek, sering mengajak kepada hal buruk, ngejak mendem, ngejak warna-warna lah sing perkara elek, ngejak males salat, males ibadah. Iki korin sing manggon nang ketuban. Nah, akhire nek sering difatihai sedulur 4-5 pancer sering difatihai, jin kuwi dadi jin Islam, manut karo awake dhewe, ndadekake sering memberi firasat. Nah, iki sering memberi firasat. Ketuban senajan elek, ketuban ke wujude banyu meresep neng lautan, dikumbah muara lautan, terus menguap dadi mendung, dadi bersih, sing sering difatihai. Air hujan itu berkah. Ya kuwi filter dari ketuban anggone ana ing lautan, wujud banyu. Di hari-hari kabeh iki difatihai sedulur 4-5 pancer. Ning 6 sukma 7 kaweruh kuwi sing didik malaikat. Dadi nek mung belajar sedulur 4-5 pancer, kadang ya akeh ditipu nang bangsa jin. Bangsa jin sering nipu. Oh, aku kok ngerti wong kok mirip aku, ngimpi kok rupane padha. Lah iki korin jin sering berbohong. Ya wis ditipu lah. Wong kok akeh ngapusi, ya kowe bersahabat karo jin korin. Nek pancere ngerti 6 sukma 7 kaweruh, kowe sing didik malaikat Jibril. Kinayungan malaikat 4 rupa Jibril, Mikail, Israfil. Kowe sing didik. Mula sing rampung le ngaji perdukunan sepuhan mung sedulur 4-5 pancer dadi angel oleh Islam, dadi wong sekti ya 378 pasale, sering menipu. Seolah-olah sakti, ngerti ngaji, iso sulapan dikira karomah. Mergo ora belajar 6 sukma 7 kawruh. Malaikat kang kinayungan 6 sukma 7 kawruh kuwi kinayungan malaikat 4 Jibril, Israfil, Mikail. Jibril, Israfil, Mikail, Israil. Iki jelas wis slamet nek tekan puncak. Mula kudu ngerti ayat Quran, kalame Gusti Allah, ora dolanan. Fa innahu mongko temen sak tuhune nifas iku mujibun, dadi majibake apa nifas, dadi majibake lil ghusli maring adus. Tingkae potngan hale mesti wajib. Aja senenge gawe anak ora iso ndidik bojone adus. Anake lahir adus urung ora ngerti. Lo seneng adus tobat ya adus beratus junub, terus tiap dina adus kae 5 wektu diniati adus tobat. Isuk sore isuk adus diniati adus tobat. Sore adus diniati adus tobat. Dadi awake bersih, terus rontok dosa-dosa cilik, rontok, wis rontok kae gampang nggo ibadah. Wal wiladatu utawi wajib adus sapa imro'ah sebab manak. Al mashubatu kang den barengi bil balali kelawan teles iku mujibatun, dadi majibake apa wiladah, dadi majibake lil khosli maring adus. Tingkae kotngan hale mesti. Wal mujarradatu utawi perkara kang den sepekake nganil balali
saking perkara kang teles iku mujibatun dadi majibake apa wiladah dadi majibake lil khosli maring adus fil ashahi ing dalem kaul kang luwih sahih utawa kang luwih. Dadi kabeh kaul pandikane ahli fikih kesepakatane ulama ahli fikih sause manak ya wajib adus. Biasane bermanak dijahit ngono kok nek wis rampung nifase ya adus. Metune getih wis rapet bener-bener rapet mari ya adus. Bismillahirrahmanirrahim. Haza utawi iki iku faslun ana anggit pasal sawiji kang bakal hadir ing dalem penggali Mbah Musone. Ibarate fasal wa faraidul husli utawi pira-pira perduniatus. Nah, iki perduniatus ya ana. Iku salah satu asya'a. Iku salah satu asya'a. Ana telu pira-pira perkara. Telu sing perdune wudu, perdune adus. Endi rupane telu? Ahaduha utawi salah sijine telu iku an-niyatu sawiji niat. Terus niat panggonane niat muktaronan bil qalbi nang ati, niatke dibarengi nang ati. Sawiji niat. Iku an-niyatu sawiji niat. Samongso-mongso salah sijine perdune adus kuwi mau niat. Njur fayanwi mongko becik niat sapa wong kang adus niat al junba ing adus junub. Niat-niat rafngal janabati ing ngilangi janabah awil hadasil akbari utawa niat ngilangi hadas gede. Ya nawaitu hoslal nawaitu khuslal lirafngil hadasil akbari. Niate kowe niate nang ati, niat ingsun kula adus junub Gusti utawa niat ingsun adus ngilangi hadas gede. Sing kepenak niat ingsun adus junub krana ngilangi hadas gede lillahi ta'ala. Acara niat pas ngebyur niat lah mulaine saka nek adus meh junub wudu dhisik wudu. Lah wis sawise wudu wudune mung tekan sirah, ngusap sirah. Wudune langko bar wudu ya biasa kemu. Terus raup, basuh tangan. Ya kabeh pas ngusap rambut, njukut banyu biur kabeh tekan sikil. Dadi le basuh sikil kuwi pas ngusap rambut diuratani kabeh saka rambut dhuwur kabeh utu rambut ngisor ya jembut. Dhuwur ndas ditelesi kabeh. Nah kuwi carane wudu sadurunge adus. Tapi zaman akhir kadang kesehatan nek adus langsung sirahe iso-iso pingsan mergo duwe penyakit. Pamula sak nek junub kuwi senajan urung wani adus tetep adus setengah badan. Lah engko sempurnane engko setengah badan kuwi ya saka wudel. Ya diniati adus junub ning nembe setengah badan. Ya bar junub kuwi kudu langsung adus asline ning kadang ora wani. Mertinggal turu wudune isuk. Kuwi sing kadang wong kurang hati-hati. Apike ya bar junub misal keluar mani langsung adus. Mbuh jam pira-pira langsung adus. Nek karo kumpul karo bojone kan ngenteni turu dhisik menikmati tidur. Nah mergo nek bar junub juga ra oleh mangan. Nginum apa wis saus bar junub kok lelah karo bojone lelah kok terus nginum apa lah. Nginum utawa mangane wong sing junub dalam keadaan junub kuwi dadi nyebabke rezekine terhalang. Menyebabkan rezeki terhalang.
malah nang pondok kadang cekelan kae onani utawa bahasane ngejlek apa-apa onani aduse subuh ya. Jangan sekali-kali sengaja mengeluarkan mani, sebab kuwi mani suci rahasiane Gusti Allah. Aja nggo dolanan ngono iki. Malah siki mani berceceran oleh ngeluarkan wis nang WC, nang hotel, nang apa berceceran air mani. Yo dipikir air mani kuwi air sing suci disimpen begitu rapihnya. Terus didadekke segumpal darah tadi segumpal daging, posisine suci. Mengeluarkan sesuatu yang suci ojo sembrono, ojo nggo dolanan, malah sengaja dikeluarkan. Wong kuwi nggo gawe keturunan ya dijaga sing tenanan, dipatehai, direksa, jaga kesehatan, sering olahraga ora digawa turu terus, air manine ben bener-bener sempurna. Oh saiki air mani berceceran nang pojok alun-alun, nang endi-endi lho ki lek ngeluarkan mani sembarangan, padahal wis senjata paling rahasia. Ya nek ora duwe keturunan meh kepriye ngringsang. Dadi dijaga sing tenanan, aja gampang ditokke oleh mlebu metu kudu Allah malah karo nonton bokep malah wis jajal sekamar wong telu apa wis model-model ya wis sing wis kepriye wis tau. Rafngal hadasin bismillahirrahmanirrahim. Awil hadasil akbari utawa ngilangi hadas gede. PAP dong foto saat ini. Terus kirim gambar memek, dipikirkan, terus video call visi, ini punya aku seperti ini monggo, wes metu kabeh. Wanahwi dzalika lan sepadane umpamane mengkono mazkur. Ora yo gawe video kuwi dikirim 50k. Terus PAP atau visit dong 15 menit 10k, pulsa 10.000. Ngetoke mani kok 10.000. Gawe keturunan sing berbobot, jangan gampang dikeluarkan. Wis bola-bali metu ya repot dadine. Bringos mulai. Guyu oleh. Watan wiya lan becik niat adus sopo al-haidu wong kang haid au nufasau utawa pira-pira wong kang nifas. Becik niat adus rafnga hadasil haidi ing ngilangi hadas haid. Ana sing nawaitul khosla li rafngil hadasil haidi. Nawaitu khosla li rafngil hadasil akbari, langsung li rafngil hadasil haidi ya iso. Rafnga hadasil haidi ing ngilangi hadas haid, awin nifasi utawa ngilangi hadas nifas. Iki ditulis nawaitu khosla li rafngil hadasil akbari. Iki nek umum, nek kanggo wong wadon nawaitu khosla li rafngil hadasil haidi, nek agi haid nawaitu khosla li rafngil hadasin nifasi. Kepriye? Nawaitu nek nggo junub nawaitu khosla li rafngil hadasil akbari. Lillahi ta'ala, fardu lillahi ta'ala, fardu krana Allah ta'ala. Ya wajib adus sih. Niat ingsun adus junub krana ngilangake hadas kang gedhe. Fardu krana anut dawuh Gusti Allah. Wis ditulisi kabeh sing komplit lah. Penting kan didik bojone esuk ora iso adus haid, ora iso adus nifas,
Oh ya kemaluane bau terus. Ana esuk dititeni, bojo titeni nek mambu isih mambu terus. Kowe ora iso le adus. Aduse rong suci tenanan. Misal cewoke ya rong suci le wudu. Mula esune wis duwe bojo diambung iki isih mambu apa ora. Tapi nek wong sing tenanan ora tau ndeleng kemaluane sing wadon. Wes iki ya dipastikan iso sesuci apa ora. Iki ulama kelas para ulama ora tau nonton kemaluane sing wadon. Wis jelas iso didik iso kuwi. Kelas dhewe ya sing dikilani. Wah iki kok dawa temen iki kok. Bahasane lambe karo bolong lambe dhuwur karo ngisor kok padha. Lambene ireng ya jeroane ireng, ngisore ireng. Lambene abang, ngisore ya abang. Ya ora usah dibayangke maksudnya modele ngono kuwi. Tutorial Google. Well al-Khaiti nawaitu hosal lirofmil hadasil akbari nek junub. Nawaitu hosla lirofmil hadasil khaiti nek wadon sing haid. Nawaitu hosla lirofmil hadasin nifasi fardholillahi ta'ala. Nek nifas bermanak kae. Ya didusi wong duwe bojo ki dipelajari adus, didusi saka rambute digrucuk, disiram banyu sing teles tenanan. Nek adus dhewe ki ora jaminan. Nek pengen gampang le junub bangun rumah dan ada kolam renangnya. Dadi wong sugih gawe kolam renang nggo piranti adus junub. Blung ngono. Nyemplung kabeh niat ingsun adus krana ngilangi hadas gede. Nyemplung langsung mesti telus kabeh silem. Terus nang kali ora masalah. Nek nang kran wis iki angel nek nganggo shower. Shower ngono iki ora iso rata. Urung rata, urung telus kabeh disamponi. Ya repot. Wis sing tenanan tidak boleh memakai sabun atau sampo terlebih dahulu nek urung telus kabeh. Nek wis teles lah nembe domitorik ngono. Nifasi utawa ngilangi hadas nifas. Ya bener wong kang haid utawa nifas kuwi mau becik niat ing dalem ngilangi hadas haid utawa hadas nifas. Watakunu tapine ana apa niatu niat ana iku makrunatan den barengi bi awalil furudi kelawan kawitane perdune adus. Ya kuwi bareng niat pas ngguyur gayunge nang dhuwur rambut niat sing temenan oleh niat karo ngileke banyu. Ngono kuwi ora sembarangan nek ora bisa adus wis kono. Wong kok ra iso sesuci adus utawa ngilangi hadas cilik, hadas gede, rezekine angel tenanan kok. Dasar-dasar rezekine ya oleh direwangi padu. Ke wong sing ra iso sesuci. Wong sing sesucine menggampangkan utawa gampangke bab sesuci, oleh golek rezeki ya dilalah padu. Misal dodolan sabu ya kegep terus. Tapi ya wong barang terlarang. Wong sing ngati-ati sesuci tenanan ya oleh golek pangan ki anteng rezekine. Trimo ge kandang PT kenduk siji jaluk wong. Terus wudu bar dijaluk wudu Gusti konduke siji. Wudu di ngenduk loro kok mung loro Gusti ki malah anak-anak TPQ padha pengen mangan oke. Terus sabar-sabare wong sesuci. Nanti kudu sabar tenanan. Apa niatu niat ana iku makrunatan den barengi bi awalil furudi kelawan kawitane perdune wudu. Wa huwa hale utawi sing jeneng bi awalil furudi iku awaluma kawitane perkara
silaima yakhsilu kang basuh sapa man wong aklal badani kang tetep ana ing dalem arah dhuwure badan. Iku ujunge rambut ndas dhuwur untuk ndas ngisor ujunge rambut. Au asfalihi utawa ing dalem arah ngisore badane wong kang adus. Falauna wa mongko lamun niat adus sapa wong nang di ba'da khusli juz'in ing dalem sause mbasuh sak bagiane gauta badan. Yen mengkono kepriye jawabe syarat lao wajaba mongko wajib apa ingadatuhu bolan baleni mbasuh sak bagiane gauta badan. Dadi nek wis bar junub ora oleh turu, wajibe langsung adus senajan aduse mung setengah badan set langko dirampungke engko. Misal ora ngono kuwi turu kok kebablasan didodot nyawane utawa mati, kowe ya repot, meninggal dalam keadaan junub, ya repot. Dadi sing ati-ati matine sing sampurna. Dadi wong Islam umat Kanjeng Nabi donga matine sing sempurna, dalam artian mati sing netepi iman Islame utawa utuh jasade, ora kena penyakit gula utawa apa. Maksude utuh, sebab sering wudu dibasuh terus-terusan. Ana sing mati sikile tugel separo, tangane ditugel separo set. Ya kuwi penyakit-penyakit sing perlu zaman akhir ditanggulangi. Karo apa ya ngati-atine sesuci, ngati-atine mangan, suci lahir, suci batin. Dadi niyah mangane ngati-ati, sesucine anggota badane hati-hati. Ya wis disuceni karo bangsa blatung, kowe kuman-kuman dicokoti, nanahen, kowe wujud lagi dijaluk. Daging-daging sing kotor, panganan haram-haram lagi dipangani nang bangsa-bangsa kuwi ya matur nuwun. Wis sedoyan sisani ya sing halal-halal disisani. Ya ora njur kaya Nabi Ayub entek mung kari ati karo jantung sing utuh ya ora kuat. Ora jeroan kabeh daginge Nabi Ayub entek. Bojone lunga, anake lunga. Mergo gudiken ora cewek iki ora dodoyan. Omane wae wicet, ora doyan. Iki kok gudiken. Padahal dalam posisi derajat yang mulia, senajan asor tata dohire nanging mulya makom derajate ya kuwi sedekah ning bangsa kuman. Lha kuwi jelas yakin daging haram, panganan haram, ya mungkin oleh duite ngapusi apa 378 apa biyen bapake le makan iki duite urung bersih mergo mlebu pondok terus dikumbah karo bangsa kuman. Ora mungkin mati ora penyakit ini. Ning ya rasane pegel linu. Ora cerutu Magelang disedot metu pegele ilang. Nek cerutu Magelang. Bismillahirrahmanirrahim. Awaluma kawitane perkara silaima yaksilu kang basuh sapa man wong aklal badani kang tetep ana ing dalem arah dhuwure badan. Au asfalihi utawa ing dalem arah ngisore badane wong kang adus. Falau nawa mongko lamun niat adus sapa wong nang dioleh niat adus badha khosli juz'i ing dalem sause basuh sak bagiane gauta badan. Yen mengkono priye jawabe syarat lau wajaba mongko wajib apa ing adatuhu bolan baleni basuh sak bagiane gauta badan. Sawuse rampung bamusane mertelake kang ngawal-ngawali pira-pira berdune adus mongko nuli tumandang malih bamusane mertelake kang ngaping pindhoni pira-pira berdune adus.
dipun pertelake kelawan pandika wa izalatun najasati lan kaping pindhone perdune adus iku ngilangi najis dilangi dhewe najis kukune sing bar apa buangi belek buangi telek ayam usus apa gitu kan meresap kepada sela-sela jari kuku kowe dibersih dhisik Koyite oleh ngilangi najis kuwi mau ing kanat lamun ana apa najis ana iku ngala badanihi netepi ngatasé badane si wong diuyuhi awake kuwi ya dibersiset mula wudu ya wajib sebenarnya wudu wis sunate adus ayil mukhtasili tegese wong kang adus wa hadza utawi ikilah dawuhe Mbah Musonef iku ma perkara Silaima rojahahu kang wus ngungkulake ing kaul utawa masyhurake ing kaul sapa Ar-Rifaiyu Imam Rifai wa alaihi lan tepi ngatasé ma fala takfi mongko ora bakal cukup apa khoslatu basuh wahidatan kelawan ambal sapisan anil hadasi saking ginawe ngilangi hadas ora cukup mung dibasuh sepisan sing aman kae nyemplung kali dudusan siki wong banyu samono wan najasati lan ginawe ngilangi najis warajaha lan wis ngungkulake kaul sapa An-Nawawi Imam Nawawi punggulake kaul al-iktifaa ing ngalap cukup bi khoslati wahidatin kelawan basuh ambal sapisan ngan huma saking karone ngilangi hadas najis. Bane Imam Nawawi ya cukup sepisan nek mung bersih najis. Tapi nek karpe Imam Rifai ora cukup mung basuh sepisan. Malah basuh gluwean. Ya bener. Kaule Imam Nawawi kuwi mau ngalap cukup basuh hadas lan najis kelawan ambal sak pisan. Wa mahaluhu tapi utawi panggonane najis iku ma perkara. Silaima iza kanat tatkalane ana apa najasatu najis ana iku hukmiyatan najis bangsa hukmiyah yaiku najis kang ora katon wujude. Dadi karepe Imam Nawawi sepisan ke cukup ning najis kang bangsa hukmiyah kaya angin sepiteng kaya ambu sepiteng kanginan ke nang kandang ayam campur tai ayam angine nempel nang awak kuwi najis kang bangsa hukmiyah sing ora keton wujude ning ambune ngono lho ora keton wujude ning ambune jelas keringon. Nah kuwi model kaule Imam Nawawi cukup sepisan mung hukmiyah. Amma iza kanat anapun tatkalane ana apa an-najasatu najis ana iku ainiyatan najis bangsa ainiyah yaiku najis kang katon wujude utawa ketok wujude yen mengkono prejabe syarat idza wajaba mongko wajib apa khoslatani adus karone indahuma mungguhe Imam Rifai lan Imam Nawawi. Nek keton wujude ya ora cukup mung sepisan. Ya kono tempel tai wong diganjur sepisan ya ambune se. Ana rupane, rasane ya se jelas sepet apa kepriye. Sawuse rampung Mbah Musonef mertelake kang ngaping pindhoni pira-pira perdune adus. Mongko nuli tumandang malih Mbah Musonef mertelake kang ngaping teluni pira-pira perdune adus dipun pertelake kelawan pandika wa isolul ma'ilan kaping telune perdune adus iku ngilangake banyu iku ngilekake banyu
Wa isolul ma'i lan kaping telune perdune adus iku ngilekake banyu. Ila jami sya'ri maring sakabehane rambut. Wal basarati lan maring sakabehane kulit. Rambut ro kulit kudu teles. Ya rambut ketek apa rambut kelek kuwi ya kudu teles kabeh. Bolongan irung rambute ya kudu teles. Mula wudu kuwi awale wa fi ba'din nuskhi. Wa fi ba'din nuskhi lan iku tetep kesebut ing dalem setengah nuskhai kitab. Badalu jamai usuli utawi gawe liru jamae lafal usulun wala faroko lan ora ono pisah iku maujud baina sya'ri roksi ing dalem antarane rambut sirah wa khairihi lan liyane rambut sirah. Wis rambut dibae kudu teles. Rambut ngisor, rambut dhuwur, rambut sing nylempet nang tengah kemaluan apa kuwi ya kudu teles kabeh. Ya nek mung dipasang ya kaya payung teles dhuwure ngisore ora, kuwi kudu teles tenanan, diusap-usap, digebeng, diunyel-unyel kudu teles. Sirah ya kudu ngono kuwi. Wala bainal khafifi lan ora kena misah ngilekake banyu ing dalem antarane rambut kang arang. Senajan rambut arang rasa dipisah minhu saking rambut. Wal kasifi lan ora kena misah ngilekake banyu ing dalem antarane rambut kang ketel. Rambut sing gondrong sing kuandel ya kuwi ngapa ora oleh gondrong merga junube kuwatir ora sampurna. Dadi santri kok seneng gondrong, kiyaine kuwatir kowe le sesuci wong wis nepsune nonton wong ayu ya metu air manine kok sahwate dhuwur, moko ora oleh gondrong. Angel oleh sesuci kuwatir ora sempurna oleh adus, kecuali memang ngerti cara-carane adus. Dadi rambute gondrong disisiri tiap dina rontok. Gusti kula matine pun dicecil nggawtane kula rontok rambute. Iki wis mati rambutku siji ucul mati. Kula Fatihai nggih. Muga-muga mboten dados azabe utawa siksane besok nek kumpul rambutmu kepriye. Kabeh aja-aja ora tak Fatihai ora tak dusi sesuk nuntut. Alah ngapusi kuwi. Aku nyatane dibuang. Aku lho kayak bar kelon karo lonte. Rambut nang hotel tadi seksi kan bahaya. Kudu sempurna. Lah jin sing manggon nang jerone kemaluan jenenge al-aqwar. Kuwi nempel terus. Bisa laporan karo wong sing ngerti. Oh, sing ngomongke bangsa jin jebule. Aku manggone nang kemaluane Dina utawa Santi. Aku manggone nang Santi sandaran titit. Wa sya'ru utawi rambut al-madfuru kang den klabang utawa kuncung diiket utawa kuwel-kuwel iku inlam yasil lamun ora tumeka apa alma'u banyu ila batinihi maring batine rambut al-masfur rambut sing ketel sing kuandel sing gondrong ila binaqdi angin bisa tumeka apa banyu sebab den udari. Yen mengkono kepriye jabe syarat in wajaba mongko wajib apa nuqdahu ngudari rambut kang den klabang utawa den kuncung utawa den kuel-kuel kuwi. Wal muradu tawi kang den kersakake Mbah Musone bil basyarati kelawan basyarah kelawan kulit. Kulit iku zahirul jildi jabane kulit ya kuwi dhuwur sing akeh ketombene. Wajib lan wajib apa khosluma basuh perkara silai madzhara kang pertelo min simakhi udunaini saking bolongan kuping lorone wong kang adus ya kuwi disogok. Nah iso dileboni banyu set nembe ditokke banyune. Kudu dikocor banyu nek junub.
ora ya ora teles, dohire njabane bolongan sing ketok ora teles. Apike iki dikocor banyu, dileboni banyu, njur ditokke maneh. Iso. Ora kok adus biasa ya sering kelebon banyu, lah iki wajib dileboni banyu. Terus ditokke. Tahu junub dileboni banyu kupinge ya ora, malah jarang. Wa min anfin lan saking bolongan irung, lho irunge disedot, nyedot banyu maring irung kudu tekan bun-bunan. Kaya wong nyedot umbel ngono kuwi. Majdungin kang prompong utawa ora ana irunge. Ana wong kok ora duwe irung kepriye? Irunge madhep dhuwur ya kudanen. Wa min sukukil badani lan saking sigare badan. Wa yajibu lan wajib apa isolul mai nekake banyu ilama maring perkara jilaima tahtal kulfati kang tetep ing dalem ngisor-ngisore kulfah yaiku wong kang durung sunat. Urung sunat wis ngumur wis balih kok urung sunat iki wajib dicelekaken, bahasane dibukak kulfahe. Lah mula sing jeneng sunat kuwi ya kudu urung balih, bocah sebelum masuki masa balih kuwi wajib disunat. Kuwi jenenge sunat. Nek sawise balih kuwi jenenge wajib sunat, wajib diketok kontole. Dadi sing jeneng sunat hitan sunat hitan kuwi ya saurunge sebelum memasuki usia balik. Nek wis usia balik wajib sunat. Sale angel di kulfae utawa pucuke dicelekaken dikumbah angel. Malah wis ana putih-putihe biasane. Nek maka adate daerah Sunda kan sebelum balik sunat secilik disunat. Kuwi ya jenenge sunat memang kuwi. Hitan ndadekke sunat hukume ya kuwi sebelum usia balik. Nek hitan setelah usia balik kuwi wajib. Mau kae wong bule-bule mlebu Islam wajib sunat kuwi. Wis kanggo kok urung disunat. Disunat set nembe kanggo. Bismillahirrahmanirrahim. Bayane minal aqlafi nyatane wong kang durung sunat wa ilama lan maring perkara silaima yabdu kang pertelo apa ma min farjil mar'ati saking perjine wong wedok ngindang diha ing dalem nalikane lungguhe mar'ah lungguh liqada ihajatiha maring nekani hajate mar'ah. Dadi wong wedok ing disikurkan kuwi wajib wa mimalan iku saking barang kaya basane kayak belah duren wajib dibenggang terus disuceni jerone terus ya kaya wong kae nek petek ngenduk kan nganggo jari mlebu lho kuwi wong wedok sesuci ya harus masuk. Ora mung di jari nganggo jarine pacare ngono tekan jero ora. Iki harus sesuci jarine memang colmek kae model-model colmek zaman sikiden. Iki kudu bersih tekan jero. Lah jeraske modern yo ngono kuwi. Zaman biyen lah ora tekan. Saiki seneng colmek pakai timun apa iki yo kudu. Lah oleh junub kuwi kudu tekan jero tenanan. Ngungkuli kuwi bersih tenanan lho. Ora main-main. Iki colmek. Kowe wong wedok colmeke ngono kudu bersih tenanan. Basuh ing ma. Silaima yajibu kang wajib apa khosluhu basuh ing ma. Almasrobatu utawi basuh baul iki bol wal masrubatu utawi basuh bol. Iki
mau bolongan ngarep kudu wis iki mburi kowe dubure kan boleh kan metu kowe kudu mlebu 2 jari samene disogok memang kudu dileboni nek cewek kowe ora mung ngising wis tuntas terus dikuwah kuwi nang jerone kowe engko ireng mambu gawe mambu silite kalau ya nek gaya doggy style bahasa kayak doggy style kan memasukkan kelamin dari dubur kan nggak boleh kowe ya wis mambu mergo mambu ngono kuwi iku tadharu ora oleh boleh li annaha krana temen satuhune masrobah bol boleh silit jero lah kowe lah bolongan metune nek ngising kan kowe ada ya ana kuwine apa 2 setengah senti apa kowe kan sing megar lembek kae lho kowe kan kok mlebu maning nek wis tugel taine lah kowe kudu bersih tenanan nah karena tidak sering bersuci seperti itu ya dadine ambeien nggih bahasane ambeien kan mergo metu operasi kira tau disuceni iku tadhuru bisa suci fi waqti qadail hajati ing dalem metune hajat dadi nek ngising nek arep adus besar junub kowe kudu ngising dodo senajan ora metu taine pas ngeden kae kan metu boleh kowe disuceni ngono lho dadi nek meh wapur biar ora ndodok ngising model ngising ngeden ngono kowe wajib dan senajan ra metu taine didenke metu kan boleh kowe digayur dibanjur niate meratani banyu lah wis adus terus ya engko ndodok meneh dibanjur meneh waktu qadail hajat ing dalem wektune nekani hajat al-fatihah alhamdulillahirabbil alamin iya benar betul ya nasta'inu bina suratal mustaqim suratal ladzina an'amta 'alaihim